Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulurku kabeh sing minulya, sliramu tak wenehi ngerti. Yen ana siji amalan sing nalika sliramu gelem nglakoni kanthi yakin lan mantep, bakal diparingi wibawa sing ndadekake segan lan sungkan sapa wae sing nyawang. Amalan iki ora abot ning lakonana kanthi istiqomah. Iki ijazah sangka salah sijine kiai kanggo sapa wae sing pengen duweni kawibawan ning ngarepe liyane. Wong sing seneng dadi sungkan, wong sing benci dadi segan. Wong sing duwe karep ala ora bakal sida amarga giris kalah karo wibawamu. Yen duwe hajat karo wong liya mesti akeh luruse mergo lahir rasa welas lan asih ning atine. Tapi eling-eling dulur, amalan iki ora bisa kanggo tumindak sing ora bener utawa ora jujur, amarga bakal nyilakani awake dhewe. Carane, yen sliramu lagi ngaca ana ing ngarepe kaca pengilon, pandeng mripatmu dhewe karo maca bismillahirrahmanirrahim ping 3. Lakonono setiap sliramu ngaca, tajeme mripatmu ngungkuli landheping pedang, mungsuh dadi giris, kanca dadi tambah tresna. Muga-muga manfaat kanggo sedulurku kabeh. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.